Putri kumulung mangrempaing wadya. Makiri rerunang kono runang kono. Runang kono magawya gelar wang-wang. Paman Sengkuni, kula nggir. Kula mboten badhe pangling menika kados yoga kula Ntrakasura. Aduh, inggih. Wangunipun nembe sowan keng ramanipun. Padha Basuki kula Setija. Nggih, pangestunipun Siwadipati Karna kados mboten kirang setunggal menapa. Keparenga kula ngaturaken pabekti kunjukan ngandhap padha. Romo Adipati Karno. Iya tak trimo. Kula ngaturaken pabekti, Yang. Oh nggih, nggih kula tampi. Bakal tindak ana ngendi kok katon semengko pangawak brodo ndamar sasi. Dirimenahi nyaipun Romo Adipati ndang dateng putra jengandika kula. Istunipun amrat kewajiban kula kadhawuhan Kanjeng Romo. Supados ngiringaken kadang kula Dimas Tyoko. Anggenipun badhe astrolmiat jawab silaning akrama kalian putri Madukara Yayi Jenakawati. Lho, Sencaka didhapake Jenakawati mekaten Rama. Paman, kula nggih. Jebul mantenipun boten namung setunggal kalih. Malah langkep tiga pinanganten saking Drawati Setyaka ibadipun dhapaken kalian Jenakawati. Oh, lais. Gambarane cetone baul nih. Tegesipun baul menika wurung. Ora bakal kelakon bisa palakrama dalaran ana ingkang bebarengi mongko sing bebarengi menika kepitung piyayi sing kepokok tumrap teng Amarta. Lajeng amrih prayoginipun dos pundi? Ayo yen kenging ngaten pun rih-rih supados Setyaka pun padosaken gantos. Ewa semanten yen mangke penyanipun tempuaken kudu goleke ganti mangke pun sagai. Malah saged dipun padosaken gantos menapa kalih menapa tiga. Putraku Garis Tijo, kula Rama. Yen pancen kena tak pringgaki becik. Adimu Setyaka saiki wurungno. Dri. Aja nganti ngucap ngrasani jenaka mati mengko tak golek keliru. Aja koming siji loro telu mbok ya genep papat aku saguh. Waton aja jenaka mati jalaran jenaka mati bakal di daupake karo kadangmu. Sarjo kesumo. Yen nganti mengko adimu sarjo semora bisa palakrama aku melu isin. Ih Gandeng sedaya menika rembak dereng saged dipun temtokaken sae. Menika tenimbang kula en panjenengan menika pasulayan mboten prayogi. Malah prayoginipun monggo sareng kemawon. Rama Adipati Trisdaya Purwadya Bala Kurawa kula tun prajurit-prajurit menika sami-sami ngiring manten. Jadi mangke pundi ing bejo menika saged boyong putri. Anek adu bejo genah ngriki tiba nol. Tangeh lamun isane bejo. Angel lho golek bejo ning mana. Bejobo nek adine bejo si Paiman saged. Wong bejo kanugrahan kok yo bejo kakangne Paiman. Mingkalis dijo gelem bali pora. Yen ora gelem bali aja takon dosa. Aku duwi patuan. Watu sijo mundur Sencaka medhi wurung. Yen ngaten kersanipun Rama namung badhe ribat padhes dagan perkawis. Kula menika sanes lari-alit. Kula panjenengan senajan tot yang sepuh kalian Atmojo nanging sami-sami sampun brengos. Penyai sampun uninga menggah kawontenan senajan Setija yang ngerti tatanan. Kula mboten badhe miris ampun namung Rama Adipati sak wadya Bala Kurawa mboten wonten sing kula wedeni. Wedi lha.
Saya ndrawasi pekok setijo niku karo Gatut Kacane. Wani kelawan aku jetakon desa kroso tangan. Ampun tilar pelajar. Baning rogo kumilang kilang katiupe ngamondro oh pasorotan meringiwang pratonggo pati Surak meroto, jaya meroto, entap-entap sasat podo, tangi ontroko surat tanding ngarat. Ketiban tanganku kurang bejo, kelakon ilang nyawamu. Ger, kula paman. Nyiseng hati-hati mawon, setijo niku lari rada kontengang. Kurungu kabar mon kula gila. Kabaripun dos pundi, Matius dina ping pitu anggresik kambon lemah urip meneh. Menapa inggih? Nggih jalaran kondangipun rak gadah aji. Panca Drana. Panca napa? Panca Drana. Panca Surna. Oh nggih, nggih leres. Panca Saina. Surna. Oh Surna. Kajengipun mangke kula ilangane nyawane. Eh tangi ya setijo aja takkan desa kelak tak tinggal melayu katari toko tapo Prabu Nroko Surendra babak wondo depan bumi engeting wantian bawani kuno ratus timundro kuno Matius dup kaping pitu sinongo bumi bisa mulio dati dati teman mulu berikah nul wawung mingis-mingis katun oleh resan joto trisulo oh, manjing jojo luntak lutiro wadah ora patut banget Rama Adipati Karna antep tangan itu mibonong mestakaku. Kowe bisa tangi neraka suruh I pangestunipun wonten Jawata paring kawelasan kalian kula. Ora kena pringgake becik aja takon desa kelakon tak tugel gulmu wadon mboten ical kula kedepaken. Thank you.
paman sing kuwi tak pikir-pikir wong tuwa kok mengelaelu. Ngerti ana wong nglayari ora gek ditulungi malah melu nglayari. Ambok gelem mati kula niki sane mbeng elaelu ni. Ket winginane nika rak nggih cetane mung cok elaelu ni. Kancane nutuk 6 melu 6. Nutuk 5 melu 5. Nek kana dodo dhewe ambok gelem modar. Pandhep punika dadi patih. Eh, nggo wangun-wangun. Mongko patih niku nguasai prajurit. Lah nggih ngebasi. Kenal apa kok ora iso meratani niku ra ya jenenge bangeteng to niku. Ya wong ora gampang e wong nyekel panguwasa niku njur dianggep mayar napa. Mempeng niku nake niki paman sengkuni mang dumke niku kula mempengane mangene pun kula ratake telas e. Pandhek puno Tirtanata sak usul. Sinten Tirtanata? Usul napa? Nggih cak usul kalih Angger Joko Pitana gandeng sedulure perang. Setijo ajeng kula tibane pusaka, awis setijo tegel kalih kula. Nyandak dodo kula nganteman deman kula nganti wonten pendelengan menika. Piur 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 piur. Mulane kula mboten nyerak-nyerak rak semelang nek kepiyuran. Panjenengan yen kenging kula tasih prisa yen ngasta pusaka ya pusaka sing ampuh temenan. Ampun nganti sembarangan pusaka liripun ngaten. Yen nganti mung sembarangan pusaka Setijo ora bakal bisa mati. Isane mati kudu gulu tugel sirahe disimpen dhewe. Ampun nganti sirah wau gemblundung tempuk rogulune malih. Lajeng caranipun terus pundi? Lepasi pusaka ning sak oncate pusaka terus ditututi. Jaga-jaga mangke nek tututi sotel ngaten sirah ditubruk go mlayu ngaten. Niku sek iso mati. Uripa nika nek ming raga tok ora nganggo sirah ra ya ngrekoso. Awit wong niku pusating pikiran nonton sirah. Anggris tanpa sirah kujur awak. Badhe kula lepasi pusaka senjata kunto wedal menika ngatos-atos rampung nyamuk Setijo. Thank you.
Ora apa-apa. Mati aku. Ora apa-apa. Loh. Ora apa-apa, ora apa-apa lek sampean iku. Kene deg-degan ora mari-mari kok nyikep karo ora apa-apa, ora apa-apa. Nyatane kula ya doyak-oyak ya ora apa-apa tenan. Mboten nginten jebul sencaki wonten. Kok nggih, Kang. Kula kok gumun kok setija kok oh ayo karang makne cilik ya njuk dadi rombongane. Senjata kunto kula lepasaken setija ambles bumi. Sencaki mlayu dipun tututi kunto. Gandeng sampun klemper kunto tiba teng nglemah. Baleni sencaki mah nggih ngoyak kula. Kula niki wampun angkat tangan ya dicocok ya. Mlayu ngalor ngidul ngitan kula pedhoke terus ngantulah kula angkat tangan keju. Sampeyan wae kula stane sencaki tuan tak angkatke tangan jebulane. Kula iling-ilingi odo-odo. Lha apa ya ora prisa apa kepiye? Kang mripat tuwa niku nek nggo peplayon yo bruwet niku. Aku mboten ngagem kaca tingal. Ben gladal. Empati ya bakul kacamata barang. Duh, mati aku. Niki mangkene sencaki mboten saged mangsulaken pusaka ateges kula tanpa kekiyatan. Yung yung. Monggo sencaki niku bocah sing randha. Keladuk wani kurang geduga tegelang. Angger muni bener sencaki wis ora kena disuwawa. Bisa kelakon menika mangkene mboten saged anggenipun ngerih-rih. Ah, kaya apa wong ngendine? Nek ora angkat tangan rak cilaka awakku. Aduh, mati aku. Dimas aku aja tok pateni aku trimo tobat. Aku trimo kalah Dimas. Ora gelem ngedunke tangane tak cocok. Iya. Wonten apa kok ndaplang-ndaplang? Aku wedi yen tok cocok pusaka senjata kunto. Niki kagungane sinten? Yo kagunganipun Kakang. Nah nyatane wis dicekel Dimas Tiaki. Lho mula kula mlayu-mlayu nututake pusaka menika yen pancen menika kagunganipun ajeng kula kundurke. Ning sesuk meneh linggarap sing ati-ati pusaka niku disawab gunane, disawab paedahe. Disuwun kersane supaya bisa mayungi panjenenganipun Kang Mas Adipati. Aja kok diseleke sanggon-nggon menawa ilang sawaping pusaka. Ilang dayane wis siji. Iya, Dimas. Untung sing nemu kula nek ora kula ilang. Ditemu bocah cilik-cilik rak sida minggu gawe selaren tan pancing rak kapiran. Ana pusaka kok nggo saleran. Monggo kula kundurke. Ya matur nuwun Dimas. Dipun simpen ning sae-sae. Aja nganti lunga saka ngawengga. Iya. Sekecaken nuwun. Iya. Duit. Yes, melu-melu. Sencaki ki ambakno glendang-glendeng jane malah ngece. Kajenge ngece, nyatane pusaka kula iso bali lega ati kula. Senajan ketoke dimastiake kaya nyepelke kali kula munggu ing kula ngalembono kan sencaki. Tiyang estina ora ana sing watake kok sencaki. Ing atase nemu garbe ing liyan kok ditututake dibalekake sing kanthi nganggo tembung apik, cobi. Yen tiyang estina wonten apa sing dipenemu ngoten niku? Nemu gamane mungsuh apa kelakon dibalekke mangsa kelakono. Ning adat sampun nek nemu nggih dak dibalekke kok. Kurawa niku? Nggih, dek napa? Winginane nek nemu ya dibalekke ning kon nebus. Ora sing ora-ora. Adate cok ngaten niku. Kurawa niku karo piyayi ngamarta rak bedane oke. Pun saliki kula tak trima mopo. Ngiring nggih gelem, kon bali nggih gelem. Bab urusan kula Setijo, kula kan Sentiaki, kula wangsulke paman sing uni gandeng patih ning pengarep monggo mawon.
Hai sing cilaka base iki nek kowe. Eh bocah Kurawa glo. Aja kelayatan sencake stija undur sedikus yo. Taniro perang kuntit saliran nyoyen katondro iseng wirangetu mandang setianiku karwaniro ong ong setiagi opo kakang Tirtonoto yen kena taiman pengiring Durawati kon mundur. Ora gelem mundur cetakon dosa. Tanding karo kadangmu mbono keling ilang larimu. Aja waton ngegungke kekendelamu nek perlu aja maju mboko siji bareng maju. Wah keparat. Aja takon dosa tandak dibantahan hajur kuandamu aja mlayu Tirtonoto. Babu. Tirtonoto saiki wis iso mbrangkang. Wong mundak sasine. Sampeyan iku nek ngarani wong saenake dhewe. Kene mbrangkang-mbrangkang cilaka dipolo sencaki mah padake buayi.
sampean ngoten ning arek dawuh dawuh sing temandang kuwi. Jajal sampean wani mang maju. Polo tenan lho sing caki. Aku pomo isik enom kaya kowe tur rampuh menang Rosin Caki. Bareng aku wis tuwa mongko rampuh aku. Eh bocah ngetino. Aja mintok nengke wae. Sencaki mbodo kalani. Kowe ana ndi? Ajeng maju nek selo. Agae sik ledak-ledak. Wani mungsu Sencaki, sing kowe dene apa nih? Nek pancen wani aja kelayatan. Kowe ana ndi? Ajeng maju nek selo. Agae sik ledak-ledak. Wani mungsu Sencaki, sing kowe dene apa nih? Nek pancen wani aja kelayatan. Sencaki rangketen tangane tugelen mangkih kula lagi. Ngantuk ya? Iya. Anopo Kakang Citraksi? Yen krana iman kowe mundur. Aja nganti lara awakku. Rek opo kowe wani nglabuhi kelawan pengiring Traju Trisno? Aja takon dosa. Ajur kowemu. Pengiring Traju Trisno kuwi anggapmu sapa? Kae klebu pengiring Durawati sing calon dadi manten keponakanku Setyaka. Oh. Dudu wong Traju Trisno? Dudu. Oh. Upama pengiring Durawati ngalah gelem ora? Ngalah kepiye? Ora iso dadi manten. Sing panten tok penging kudune mantene ora pengiringe. Oh. Pengiring padha pengiring ora melu campur tangan. Aku ora iso ngundurke kowe. Aku nampa duka. Mulai nek iman mundur Sencaki aja wali karo aku. Nek perlu aja maju mboko siji bareng umur. Babu. Babu. Tanganku iki dek malam Jumat kliwon tas tak suwuke bakal. Nggo ngantem wong iso pecah dadane. Iso ambleg sak dengkul jerone. Tiba no, ora tede ngaling-aling tak taming dodo. Mati ketiban tane Citraksi tak lakon. Nek dijukuk porme kowe ora patut menang karo aku. Patute kowe kalah karo. Loh, ngopo iya? Kurang nyoto kena nyatake kepalat ora patut ngolak bali wae aku. Cenanangan nendang-nendangi nalarmu kepiye? Hah? Wis kepethuk Sencaki, ampun. Sida kerengan. Wah, rame. Genti milang tatu, genti silih ungkih. Aku awake kok klimis. Kula sejarahi riwayate nggih, Man. Kula wacake riwayat hidup, kula ketemu kae Sencaki, kula dakwa nek sing dadi manten iku wong Traju Trisno, Sencaki lewangsulan kae mung bantu. Sing pokok ki pengiring Skandarawati. Aku lagi mungel. Oh, ngoten. Anjur, Sencaki kok kan mundur, nek kena tak iman mundur.
aja nganti tok bacutake lek dadi manten pengiring-pengiring mundur, mantene ya mundur, nek kowe akon mundur aja aku mantene. Kulo meneng mawon. Aku lo gandeng mangkal terus kulo tantang ra gelem mundur wani karo aku aja takon dosa. Tanganku ki dek mam jual tuwon tak suwuke. Tak nganteng kok sok ambruk sak dengkul jerone. Nyusen caki wedi, mboten iku. Malah dadane dungalke nyong ngantemo, ora tameng gigir tak tamwe dodo. Ya wong selain iku nek patuto kowe iki ora menang karo aku. Mesti patute kalah karo aku. Napa mboten ngabangke kuping? Ha iya. Kulo terus mentreng men keparat ora patut. Lho tok tempiling mboten. Kulo terus nyuwara men, "Wes lah keparat apa nek ngono bali wae aku." Brengos nek kok brengos kucing. Ning wani meyang-meyong nek cerake mbradat-mbradat. Asen tak iki nek mripate cemleng medeni e. Cemleng-cemleng, mentreleng. Nggih, lementeng. Wong nganggeraken kalap ta ono wis potong amura genah. Awake cilik dengkeng raine kok pincuk kang. Ini nek gugahi wadah napa-napa malah mboten bocor man. Rai kok ngene padake pincuk. Nek kalah ki dosa-dosa do nek ono kene nek dong menang dialem-alem njaluk tukon rokok pun ora. Angger Dipati Karna kula mawon. Sedaya para Kurawa mboten wonten ing saged ngendi kridanipun Kang Putra Stija Tuwin Setyaki. Yen ngaten malah mboten perlu pun petukaken kemawon. Nyimpang dalan mugi-mugi ing saged angsal damel menika mangke penglamar saking Astina bocah Kurawa becik gamanmu bongkon gendera dikulung mundur raden petuke prajurit-prajurit iki.